Dandi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif almarhum Syekh Ahmad Al-Hasyimi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain wa 'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takafala. Wis nanggung. Allah sapa Gusti Allah. Liman maring wong jahada kang jihad sapa man fi sabilihi krana ngluhuraken agamane Allah. La yukhriju ora ngetokno wae ing man. Mimpaiti saking umaiman illal jihadu angin apa jihad fi sabilihi ing dalam dalane Allah. Watasdiku kalimatihi lan beneraken pira-pira kalimaya Allah. Bi ayyadkhila kelawan yen to nglebokno sapa Allah. Hu ing man al jannata ing swarga. Au yurji autawa bali akan sapa Allah. Hu ing man ila maskani maring panggonan utawa maring omahe man. Alladzi kharaja kang wis metu sapa man minhu saking maskanihi. Ma'ama ing dalam sartane barang. Nala kang mekoleh sapa man. Min ajrin bayane ganjaran. Auhoni matin utawa jaran. Rawa wis riwayat nawi hadis asy-syekhani sapa Imam Bukhari Muslim. Dadi wong nek kapan jihad bener-bener jihad fisabilillah ya. Bener-bener percaya nangune dawuh-dawuhe Gusti Allah. Wong mau ditanggung. Ditanggung umpamane mati syahid mlebu swarga. Utawa umpamane urip oleh ghanimah. Dadi zamane Kanjeng Nabi biyen ana sing mati nalika perang. Ana sing urip. Lah sing urip iki mesti oleh ghanimah, mesti. Wong Kanjeng Nabi mesti menang. Lah bagaimana dengan perang Uhud? Perang Uhud ronde pertama menang. Ronde kedua kalah. Ronde ketiga wong kafir melayu. Wong kafir melayu. Berarti menang di. Hah? Jadi ronde ketiga wong kafir perang Uhud melayu ketakutan. Sampai barang-barangnya podo kari. Lah akhirnya barang sing kari mau dadi goni. Ghanimah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tafakkaru padha mikir-mikir sira kabeh fi khalqillahi ing dalam makhluke Allah. Pikiran makhluke Allah. Wala tafakkaru lan aja mikir sira kabeh fillahi ing dalem Allah. Aja mikir Allah awakmu. Allah mau pikir bunder apa kotak, apa segitiga, apa godhong waru. Aja mikir zate Allah. Kone awakmu mikir dati Allah, fatahliku, mongko dati sebabnya rusak siro kabeh.
Lah kita iki dikongkon apa mikir makhluke Allah. Kayak biologi ya bisa sama pikir astronomi pokoknya kita gak oleh mikir dati Allah. Kayak mikir duduh susu iku nek jerone awak milih liwat antarane darah karo telek dong barang metu kok dadi duduh susu ora mambu telek tong ora mambu darah ya ngene iki sampean pikir ngono ae sing dipikir pemaneh madu arek wedok seneng madu kaya ya seneng madu ya. Seneng madu iku dikeluarkan dari tawon lebah ya lebah sing bencong ora lanang ora wedok lebah sing lanang gak iso ngetokno madu lebah sing wedok yo gak iso ngetokno madu. Tapi sing kedokne iku apa? Tawon sing bencong. Pikiran kaya ngono kok ya. Hah? Mulane dadi bencong aja putus asa. Ya? Lho ngono lho ya. Mulane dadi bencong aja putus asa. Gusti Allah gawe apa-apa iki ana manfaate. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ngono ae sing sampean pikir ya. Kenapa daun itu mengandung klorofil. Bisa menetralisir udara yang penuh dengan toksin. Sehingga udara yang statusnya karbon dioksida itu menjadi udara yang mengandung oksigen. Ngono ya zaman pikir, gak apa-apa ya. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Hadis liyane ngono. Nek kene tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah fatahliku mudah awakmu rusak mergo ana wong madak-madakno Allah kaya ana sing madakno Allah wujud seperti manusia tapi besar ya tapi besar. Ana sing madakno kaya iki lho, bunder-bunder. Ngene konghucu lho, bunder terus ana garise bengkong tengah set. Sing sitok ireng, sing sitok putih. Ya. Ora iku. Bunder
terus tengah ini, sing situ separuh ireng, separuh putih. Jari Allah itu hitam putih. Yang hitam itu cenderung ke maskulin, yang putih cenderung nangoni feminim. Jadi Tuhan itu yo lanang-lanangan, yo wedok-wedokan, ngono gak kurang ajar. Ngono diulangno nggone usuluddin, bocah-bocah kuliah. Iya. Eh? Kurang gawe mikir ngono. Dadi ojo mikir zate Allah, pikiran makhluke Allah. Es rawahu Abu Syekh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tungkahu. Nah, iki seru iki ya. Wong lara iso guyu iki ya. Tungkahu dinikah. Almar'atu sapa wong wedok. Li arba'in krono perkara papat. Nah, tungkahu iki apa? Fi'il muda. Fi'il mudhari. Fi'il mudhari apa fi'il amar? Hah? Fi'il mudhari toh? Berarti orang ngongkon toh? Berarti ya pemberitahuan toh? Kanjeng Nabi cerita. Kanjeng Nabi cerita. Iku ora ngongkon iki Kanjeng Nabi lo cerita. Tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikah krana papat. Umume wong ngono lho, umume wong. Iki soalé wake sing salah paham iki. Rumasane perintah padahal pemberitahuan. Umume wong iku lho ya. Nikah iku mergo perkara papat ngono. Lima liha krana hartane mar'ah ngono. Lapo iku rapi, ndelok apa ya? Ndelok sugih. Cerita lho, cerita. Ora ngongkon rabi yo mbek wong sugih gak ngono ya. Umume wong lho lapo rabi ndelok apa? Sugih. Pakne di mobil nggone dene dadi mantu karek jejeg to. Hah? Allah ya Rabbi. Tibae dadi mantune tenan bagian ngumbah tok. Kapokmu kapan? Mbak bayang nopo. Wali hasabiha lan krana tedak turune mar'ah. Iku keturunane iku kenarok iku. Keturunane ken dedes iku ya. Keturunannya Brahma Kumbara ya. Keturunannya Angling Dharma ya. Jadi rabi mergo apa? Keturunannya sopo. Umum mewang delek ngono. Jarene keturunannya kepala desa iku suwe geliso nek nyalon lurah iku dadi ngono wong sing dianggepan ngono pengin dadi kepala desa carane piye dipek mantu kepala desa ngono ana to wong ngono umume wong sing ndelek ngono ku wali jamaliha lan krana ayune mar'ah. Ya umume wong. Sampe takoni nanti-nanti ya.
Milih sing elek apa sing ayu? Egos. Wah-wah ki rata-rata. Jape jare milih sing ayu. Iku mewah. Sampai ku Yai Bisri, Yai Bisri Rembang, dipek mantu mbek kiai ini. Jadi ono santri durung iso ngaji dipek mantu mbek kiai ini. Apa dipek mantu? Mergo kiai ini mau selalu dikirimi beras karo bapak Yai Bisri. Jadi beras Yai apa bapak Kiai apa beras Kiai mau ditanggung mbek bapak Yai Bisri. Akhirnya dipek mantu. Padahal Yai Bisri gak iso ngaji. Ya gelem dipek mantu. Padahal neng mau, neng sing diolehno Yai Bisri wuto. Wuto iki ayu to, Kak? Hah? Eh, sak ayu-ayune wong wuto ilang ayune to ya. Barang dadi apa? Mantune kiai. Ya jenenge kiai kadang-kadang ana udzur. Loro misalnya kan gak iso mbalah. Loro nemen. Ayo Bisri kono makili abahe. Kan gak iso ngaji. Maka ya Bisri merubah sistem. Santri sing wis alim-alim kon maju nang ngarep. Ayo kamu baca. Di santri ini sing monco, ya Bisri Pak Nadi. Iku politik ya. Kamu, ayo ganti kamu. Ya. Dadi akhirnya sampai pepek kitabe mau. Ya suwe-suwe dadi alim. Ya, akhirnya ya karangane ya akeh kitabe. Terjemah akeh. Malah sergap nulis. Terus Yai Bisri de putra apa? Yai Khalil sampeyan dadi MA ya, Mahkamah Agung. Terus Gusmus Mustafa Bisri. Saiki dadi Rais AM, dadi apa iki? Mustasyar PBNU. Terus Yai Khalil duwe putra Yahya Stakuf ya. Saya dadi ketua Taufidiyah PBNU. Terus sing adike Kumas ya. Dadi Menteri Agama. Ya. Dadi ora milih ayune ya, ora milih ayune. Nek cara nafsu ya kabeh uang milayu tele milayu walidiniha lan krono agomone mar'ah ana sing milih agomone. Jadi ana sing milih hartane, ana sing milih keturunane, ana sing milih ayune, ana sing milih agamane. Sekarang ini baru apa fi'il amar. Fadfar mongko mekulio sira. Bidha didini
kelawan wong wadon kang nduweni agama. Dadi iki lakik perintah. Perintahe Kanjeng Nabi. Milia ya, dapatkan wanita yang beragama. Agama Islam iso ngaji pisan, lah ya. Nahwu sharaf isa, Fathul Qorib isa, Tafsir Jalan isa, Qurratul Uyun isa, lah ya. Qiraah isa. Allah ya Rabbi. Milia sing beragama, wanita yang beragama. Taribat mongko gupak, mongko jabrut linet yada kapa tangan loro sira. Nek awakmu gak milih wong wedok sing beragama, taribat yadaka mongko cibrat linet yadaka apa tangan loro sira. Maksudnya cibrat linet ya, iku pribahasa Arab. Wong Arab iku nek wong ino iku diarani apa? Cibrat linet tangane. Dadi wong lanang bawa akhir apa? Dadi wong ino. Dadi nek milih hartane, milih keturunane, milih ayune, oga milih agamane, akhire dadi wong ino. Rawawis ngriwayat no hadis al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Nabi Hurairah ta saking Abi Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanakahu padha saling nikah sira kabeh. Iki perintah gak kanggo saiki lho ya, mene-mene maksude. Mustakbal iki ya. Ora hal ya. Taksuru mangka padha akeh-akehan sira kabeh. Engko nek gelem rabi engko male akeh-akehan. Akeh-akehan apa? Akeh-akehan anak. Ngono. Iki dalil iki sampekno nang ngene pondok. Aja disampekno nang wong kampung. Ya. Dadi sampekno nang ngene pondok supaya apa? Cah pondok iki anake akeh-akeh. Umpamane kok gak duwe murid ya anak-anake dikumpulno dilang ngaji kabeh kan iso. Malah di murid, es kau usah jalur apa, bos peril, kau usah. Anak-anak ini dulu kabel, masuk ngetani bos, ya, biaya operasi sekolah, es dulu kabel anak kumpul no, dulu ngalala atau apa, masuk langsung tafsir jalalan. Jadi cah pondok benan ayake, ya kiai kiai berengun benan ayake, ya iki, jadi hadis juga kanggo umum kabeh. Tanah kahu tak suru, fa ini moga saat temene ingsun Kanjeng Nabi, ubahi ku ake-akean sapa ingsun. Berlomba-lomba sapa ingsun bikum kelawan sira kabeh al umama ing pira-pira umat yaumal kiamat besok ing dalam dina kiamat. Besok kan Nabi akeh-akehan umat lho. Dan jawabannya pemenangi sapa? Kanjeng Nabi. Dadi sapa? Teko Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh ngetokno umat e. Oh iku umatku. Umatnya Nabi Musa, akeh.
ndelok umat Nabi Musa wong sego gobek-gobek ne. Barang. Nah kae umat Kanjeng Nabi Muhammad, ha tambah mendelek kabeh. Oh, akeh. Juara satu tenan nek akhirat besok. Nah. Ngene umpamane nek akhirat lo petuk Kanjeng Nabi, bil, bila iki aku lomba menang awak murun piro wingi. Setunggal, ya setunggal. Ayo bubah piro bubah. Pitung dosa. Lah ngono gaya. Berarti ikut andil dalam kemenangan ya. Mbak Iva biar rencana ya. Rawawis ngendika hadis Abdul Razak sahabat Imam Abdul Razak. Tahadu wallahu alam. Subhanallahi rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.